pelosok kancane cangkemmu ngono ya. Lah ya toh. Kita akan saksikan kembali dalam perjalanan turnamen bola voli Raja Agung Cup 2025 untuk partai yang kedua U20 Sekar Budinan Kediri ya, yang ada di sebelah kanan wasit satu dengan gotong merah, hitam dan bercelana hitam. Para penonton, kita kasih tepuk tangan putra Tunggul Sari Kedungwaru Tulungagung. Dan di sebelah kiri wasit dengan kostum warna hitam, putih, hijau, bercelana hitam kombinasi. Untuk para penonton, inilah tim putra Gendingan Kedungwaru Tulungagung. Ini Kedungwaru kabeh berarti ya. Dan para penonton
yang akan memimpin jalannya pertandingan di partai kedua Gendingan menghadapi Tunggul Sari wasit 1, Saudara A Supaijan SPD wasit nasional, wasit 2 Saudara Angga Pratama juga wasit nasional. selamat menyaksikan. Saya keluarga besar Sari Bumi, Saya keluarga besar Bapak Kapal Bono. Aku alam deh. aku alam. Aku alam. Oke, aku lek ongki sing ano Paijan no demen. Masalah liyane ongki tidak kenal tangkem ge ngono. Mane sama antem lah aku ra iso e. Su lho kedawanan. Jajal ongki lek penak. Su Paijan. Asem Donor. wah. Hei. Loh, nyapa kok sukat? Kowe tangkemmu lek karo sukat sen masalah loh. Modele Su Paijan. Bukan. Su ikan bermain. Nah ini kan enak iki. Ini nomorku tulisan, aku tak bedhain, aku lek bener lah jadi 50.000. Nah, nomorku ditulisnya 0822 33 21 40 42. Ini nomor terbaru, ini nomor untuk umum, lain nomor pribadi tak simpen jan. Ini nomor sing biasa ngejob loh. 0822 33 21 40 42. Oh, gue mari ini tak bedai. Nah, bedaiannya pokoknya tenang. Oh, enak tapi sing apik jawabnya. Ojo syukur angger. Nah, ayo Pak Jarno, pun siap Pak Jarno. Beserta ibu. Ya, ini keluarga besar dari Jaraan Gondang Tulungagung untuk menyaksikan di partai kedua di Gendingan menghadirkan tim dari Kota Tempe Trenggalek bagian Kulon Dewi. Oh, kunjungan no. Gunungnya tan dewe. Oke, tanjanya. Sandingi Pak Girwojo. Oh, anu aku ini. awam bendungan ya, Tarta. Bendungan ya. Wah, itu berarti. Nomor itu Reka Roka. Roca. Jenenge Roca, dia namanya ra lemu ngono ki biyen. Nah, oh, Jadi di Tosri Roka. Jadi. loh, lha pancen sak setel lah kuwi. Oh no. Nah, Roca Dodi karo ini sak setel lah kuwi. Freddy. Nah, Freddy. oh, Bapak Arifin matur suwun iki. Nah, iku wong telu iki ya. Haha, iki harus aku iki dah. Oh, matur suwun Pak Lurah. Nah, iki kan anu sawah iki jenenge. Sawah ya, Bang? Sawah ya sing ngompeti cangkemmu barang ngono kuwi. Oh, sawah ya. Apa muni sawah iku mesti pari. Nah, ya ini kita termasuk sawah. Ya, sawah ini sudah aku enak ya. Pakai kene. Oke, Pak Mukaji, Mbak Cari, Pak Yulianto, Pak Kapal, terus Pak Bambang Coca-Cola, Ngono. terus sapa jeneng ki Pak Gendut, Ibu Hajah Juwaria, terus panipun Pak Jarno, Pak Sari Sinyo. Bumi. Nah, Budi. Mister Senci Jinyo, Binyo. terus Pak Budi. Siono. Nah, Mijono kan termasuk sawah. Sawah. Wah, kita nanan iki. Nah, iwak ilawang kuwi jatah ya entek. Haha. Oh. GGY. Nah, terus Pak Wahyu Widyakar. Nah, Widyakar ya termasuk sawah. Besok main dia Widya. Terus Mbak Berlin Satrio, ya sawah kuwi sawahku. Bago. Ini sawah. Dia sawah ki. Di sawah. Terus gedang. Oh. Nah, ya sangko ngene anu time. Anu balu dong. Iki. Kayak podo. Nah, ini oh, sawah iki sawahku. Randy. Papat podo. Papat podo. Yo ini ane. Tolong. Aduh. Rono barangnya. Nah, iki Roca iki iso lesgu jujur 2 tahun kas nopo kaya Ibnu kan balian. Ibnu kan ngendi to kae?
Ini sama aktor. Orang omae. Main Kediri. Ibnu apa Kediri? Ndak Banyuwangi ndak ya? Dah. Oh, gue tidur. Pak kapal, matur Pak kapal ya. Rawon. Kita lancar. Amin. Oh. Terus 65. Pak Jarno 65. Kayu Agung, Mas Anggi. Masuk ya laser bener. Dari sana fotokopi. Itu Griezmann caca melek mangan iki, Bang. Mangane nanti. Anu aku coba Mbah polisi kan melu tak watena kuarek tanggo. 76. Ini jenenge adalah masuk dari fotokopi fotokopi itu dari gendingan. Gendingan. Ijarna. Aku mana? Ayo. Poin. Dari nomor punggung 6 gendingan. Dari gendingan Pak Sari Bumi. Ya pena. Rizky net. Oh, nanti gini. Anu sing net kuwi. Mepeten lah munggul. Nomor punggung 9 kuwi. Nomor 9. Nah, dari sana nomor berikutnya. Oh, Dodi. dicemet karo Lin Bintang. Dodi we. Wah, kena ngerantil nih. Kena ngerantil ngapa diwan aku? Oh, batinku tak nomor 12 kok Bintang. Ya cekan nih. Batinku tak foto kok Bintang. Podo. Nah, foto saiki. Podo sangane. Ayo Tugul Sari. Hari. Niko. Wah, nek Niko. hari ini ya cerita ini. Ya asli Tugul Sari ini pacar waya cah ini. Kan itu cerah. Gonta ganti ngono. Calon terusin Chandra kayak Indra. Ari. Ku nek Krisna. Ari nek lapangan ndak wani cangkeme bengok. Tapi lan njaba nepoh tenang. Kowe kaya cok bakal ya. Nah. Ya tengane tangan ini. Apa aku cok bakal. Ari ku dari mana? Wah. Satu cemas yang dilakukan dari nomor punggung 1 bintang Calon bintang yang gedingan ya gue. betul dia calon bintang Calon bintang cos. oh Parah deh. ya karo Yahya Ya ini dipersembahkan oleh pemerintah dari gendingan termasuk ya juga dari fotokopi termasuk lagi Rizky ringin pitu. Nah dari sana lakukan cerpen nomor punggung pitu kayak jenenge ada Yahya kandange macan Telulas rolas kecamatan anu lancar jikine nang kecamatan ya buka terus nah maksudnya mereka tidak kletek tahu orang kan kletek ya nah Ari waduh pancen didelene tok karo Rizky didelene tok lagi nempe tok nempe piye udah mlebu pelatih umurnya 30 daulah toh ya. Rolikur kelipatan. Keliwat pisan. Tak kira cilik gede ngono, ndak. Lah tak iki Roca iki Roca iki wis 19.
Ya. Karo cawakmu sama lanjut 3 tahun kan piro bisa lembumu. Oh. Dan gue petinju ya Rota. 14 bis. Iya. Iki. Satu penempatan bola dilakukan dari gendingan nomor punggung 6. Nomor 6 kuwi ya bonbonan Ferry. Nah, Ferry sak duduk emang karo kowe. Ferry sak rocane. Nah. Wah, dincep netok. Karo nomor punggung 5. Kuwi jenenge ada Farel. Farel. Oh, ada neh. Nah, mampu iki ana Farel. Nah, iki enakna. Roca. Oh, satu teman disantap entah. Krisna menjadi 16 ya untuk gendingan 15 Tunggul Sari. Nah, Oh, Niko kenek. model ringkas ning gendingan ning Tunggul Sari turnamen bola voli antar U. Hah? Antar U 20. Kok pakai tunggal? Kursi ini baik kok. Nah, U20 neng Tunggul Sari. Lapangan mulai dirisi iki Mang San. Ya 20 ya. 20. Nyapa mau 20 nang kene 20. Lah neng kono ngenekne ya. Tanggal 3 kok tanggal piro lho pembukaan. Oh, Rizky lho. Oh, tenang. Mati dari nomor punggung 8 Tunggul Sari Adam Niko. Kena Niko. Oh, isi oleh kuwi. Nah, terus Ari. Rizky. Ari lagune. Kaca Sito. Waduh. Menjadi 18-17 untuk Tunggul Sari. Gendingan. Niko. Penak. Wah. Deloki penak iki ya mampu. Beni. Wah, mampu menang dur-dur tok tapi kemarin gak sok ngene iki ya mampu. Kalah kayak karo anu sekadang. Mampu kita apane iki kene. Mampu ini pemainnya top tapi bukannya tidak sok antar-antar. Dua Jawa rok meter mampu. Kedawan wong Paling Jawa mampu nih. Musuhnya orang ngoyo. Lah iya. Nah, iki lek digocek ngono Niko modele. Oh, Rizky 20-17. ya di sana Niko. Gendingan moncrot lele. Kaca loro. Moncrot Mas Eko. Nah, podo moncrote. Boros. Nah, iki dioncrot nana, oncrot no. Ya. Ya. Ya oncrot no ya. Oh enggak. Oh, dia nu tampane karo Ari ndak kena. Bintang. Ari Anggara kayak jenenge. Kayak bintang. Kayak bintang. 190 Dure. Nah podo karo aku. Wah, masuk. Lah aku 140 pernah kecek 50 man. Titik ya tapi. Titik mas 50 man. Oh, apa metu sarapane? Cah-cah cangkem walala nyawa. Aduh ya toh. 20-22. Nah, gendingan. Benak. Wah, Krisna kali ini poin 21-22. Di sana lakukan serven dari gendingan. Masih bisa tertolong. Satu cemat keras sekali masih bisa untuk Tunggul Sari. Penempatan bola gendingan. Rocapo
nah kae. Nah, disantap. Oh, mau waktu tengah ya balik. heeh. Kok iso ya nyar penen Niko? Iya. Niko ngepasnya tengahnya kok iso. 2-3 2-1. Nah, Piye to le akhir net. nah bener apa-apa. Rolikur Rolikur, telulikur. nomor 6 Lepasep Ferry. Wah, nggak olah kelat paling. Oleh podo Nah kelat toh, kelat. Akhirnya telulikur, gambarnya ketak. Woi. Gak ketak keluyuran gue duit paling. Bersama Pak Gendut, cuma Pak Kapal mangan kono Pak Kapal. Oh enak apa tenang. Berarti wong sepo-sepo mangan kono kediat, kan empuk. Nah, Niko ije kena. Roca. Apa yang terjadi? Nggak kena. liver. Nggak kena. Likur, telulikur. Yo set point Tunggal Sari, Roja. Nah, satu temas masih bisa. Roja, Enak tuh Roca. Bujana tawamu, Cah. Oke toh. Nah, ketok. Ya, helm malah Ratnat. Wah. Akhirnya skor 1-0 untuk GYD. Ya, kembali ke lapangan lur. Set yang kedua. GGY. Luar biasa malam hari ini Rizky Tunggul Sari dengan dibalasnya Bintang. Niko gagal. Jido Cici Podo. Bowena Trot 2-1 ya. Kita mau uyar-uyar tok, pasang ya. Jajan menggula ya. Nah, balas. Ora tekole. Ya kurang piye ngomong to sere. Dengan gendingan. Telu siji.
masuk dari Bintang. 2-3 di sana ada Bintang. Lepas serve sudah dilakukan. Ora teko genti. Jagal kene. Telu podo. Masih Bintang lepas serve. Terlalu kencang kali ini Bintang keluar. Ngono lho pasang. Rizky, ayo tarik mundur. Rasa-rasahan Tori calamu bola kedua kok. Reco Rizky mau waktu ditampa. Saya masuk. Ya Bang. Oh, Rizky lepas Jody. Ari kan ya iso ya Mas Pri. Iso Ari, apik Ari saiki. Ari. Lah Mahendra kan ndak iso. Wis tuwek lemu. Oh, ngono toh. Nah, akhirnya dari gendingan masih gagal. Coba Pergantian pemain. Nah, Rene deh. Ngantuk sih Ang. Oh, dari gendingan masuk Putra Garuda. nomor 8 Selantang. Putra Garuda ini. Oh, Selantang Ibrahimovic. oh. Selanton. Nah, Selanton. oh jelantong ora jelontang, jelantong. Selanton. Jenenge Tulisannya Selantan. jelantong. Nah, montrot Peng video metu kene. ya dari Rizky. Papat songo Yang aja 5 le. lepaskan dari gendingan. Ada Dodi. Satu cemas masih bisa tertolong. Umpankan masih bisa Ari. Ya, Pak Ari benar ya cekan. Jadi sumbut mau lamu bengak-bengak lori. Iya. Ya ya. Ya Tan. Ya. Coba jajane. Nah, yo ngono lho. Ojo pas jangan. Wah, tenang. Menjadi 5-10 dari gendingan kali ini. Ijek kena umpankan lagi. Satu cuma dibiarkan ternyata Keluar. metu. 6-10 Ada Ferry. Ferry ki wong Bendungan. Nah, par. Kok. Cek. Wah. Ayangnya kebanteran. Marah JM mundur kayak pas oleh begini garis. Tapi roll out malian. Lah aku ya ora tak tampani ki, Bang. Nah, Jadi itu ketok. hanya penempatan bola akhirnya Bintang masuk. Pedowur Bintang separuhku. Nah, lah tibane kena tangkep gak kompas gini prekane kan bikin kan upama nggo banyu prekane sing kena meng Kateng ada Bintang. jatuh ndak nggo banyu aku mah bengi nggo banyune tak buka ora ngerti lek mburi Mbah Lurah konek Langsung mulai ganti baluran. lah kuwene disokne ngono. Nah, jangan parani, rasa diparani biar kan tidak mau TV. Mau TV bareng anak Indah ora diparani kok. Nah, Rizky. Rizky. Nah, awas gendingan, Bintang, balah, waduh. Wah,
untungnya iki iso iki. 8 songo 13. Nomor punggung 9 on di sana Nggih masuk anu dari Gedingan Krisna iki wah nyantol dari Naufal 10 13. 10-13 dari Gedingan kali ini untuk melakukan serven. Ada Krisna, Masih Krisna. ada Krisna di sana. Masya Allah. Oh, anu ndak nemen-nemen ke wabe daerah nyantol ya metu. Bel ora nyantol Kalau yang metu. apalagi 20 tahunan ini nyantol metu ngono. Heeh. Eman ngono ki le. Nah. Oh. Nah, Ya. nah awas kae. Ijeng anak Ari. Wah, waduh. Diambil no. Satu cemat yang dilakukan dari nomor punggung 5 Farel. Di sana ada Yahya. Di sekian anak ofatkan Gedingan. Oh, yang ngono le. Duane Rizki. Iki Rizki ya. Kaya Rizki. Kene ya Rizki eneng ya. Nah, kayak nyantol oti. Neng mahku ya Rizki. Ah, iya toh. Ini kuwabe serpene mek metu nantol. Lah iya, suwun aku ya. Mau mlebu e angel. Heeh. Wes, larakon metu. Rizki. Rizki. Nah, lanjut. Oh, yo ngono le. Ya, kuwi Farel. Roso bareng iki. Pitulah 11 masih dari Tunggul Sari. Wah, ini kocok akeh. Ari, eman lho ri ngono kiri. Arep diompane Farel jane. Ya karep rasa ngudel, kowe kok dulu soal awakmu ngudel. Farel Niko Rizki. Ki lokalan to aja nih kene. Lokalan Tulung Agung. Nah, wah sama dadi le Gedingan. Wah, aduh. Nah, aja mangap, nek cangkem kok. Nah, mana pisan gas, udah. Nah, hari. Nah, iki. Nah, Apa tulisan le? oper pisan iki, oper. 18 ya kasihan 6. Wolulah trolat untuk Tunggul Sari. Nah, depankan. Nah, ini kemana pilih? Iya gendingan nih. Ya ditembak. Ngombe. Coba nih. Pergantian pemain Putra Garuda nomor loro ya Mas. Predi mau mlebu to? Ya Predi kuwi. Oh, iki lagi mlebu ya. Lah ya Predi kan Urung mlebu lagi iki. lah ya. Keri loh ya. Nah. Masuk wes saiki totore ditotere. Masya Allah. Metu sayange. Sayang seribu sayang. Rizki. Keluar. Jadi 13 gendingan. Dari sana ada Freddy lakukan serven. Masih ada Gedingan. Fred. Ya ngono jarepan nih. Nah, kenan apa ya? Tapi ya balik ya mati ya. 20 13 20 Farel. Masalah ya Allah. Masalah. betul ya. Betul.
Tentu masih cantik. Bintang di poinnya. Oh. Oh. Lagi dia apa? Ora teko ora teko ya malah. Oh. Oh. Nah, anak-anak Mbak Berlin yang ganteng apa nih? Mbak Berlin, anak lanang sampean nih kok kene kok bening kayak ra ngantuk piye lho. Anak Satrio, kene kan. Nurun Mbak Berlin ya. Nurun Mbak Berlin. Nurun Satrio berau. Wah. Tawa pun ya Satrio joki. Iki anakku telu ora ada nurun aku. Nurun aku kiamat. Nurun tonggomu ya. Oh, embul kok. Nah. Wah, masalah kan kita nih. Niku ya apik lho gitu ya. Kemarin penake sapa ta iki? Ari ku lho. Ari malah penak ya. Ari katanya. kotorane jan tenan. Kalah lek Mahindra saiki. Oh, Indra kan to. Alah. Nah, iki bintangnya. Nah, apa? Akhirnya Tugul Sari masih gagal. Pitulah 22 kaca 5. Nah, kaca 5 le. Wah, masih bisa. Heeh. Nah, Kalah karo Ari. Yahya. Ya. Yahya ke lokal. Ari ki yo lokal. Ya Ari. Berbunane Rizky kuwi. Rizky Niko kuwi. Heeh, karo Iki Farel. Farel. Wah, kayak moncrot nah. Ora urung ae. Iki engko 5 set iki engko. Diomongi 5 set aja mulai sik. Nah. Wah. Isi kenana Yahya. Kok Yahya Ari. Pisan kas. Awas kan buri siap buri. Gendingan siap. Oh, ngomongnya engko 5 set iki aja mulai sik. 18 24. 18 24. Iki engko kan metono 2-0. Engko bar iki di dua lagi akhirnya ping 4. Oh sing kari golek 15. Nah, lek kalau ultimo tamat tuh gak bisa. Oh, 19 lho mali. Nah, 19 tak kapal. betul. Ya. 19 24. Pak Kapal, matur nuwun banget saestu. Terima kasih ya atas kehadiran untuk malam hari ini. Mudah-mudahan rezekinya tetap lancar, ya. Awalnya tetap sehat. Nah, keluarga Paku Alam tetap dicintai oleh para pecinta rokok. Kapal Pak No apa sih Pak No, ya matur nuwun. Oh ya.
Jadi angka pertama untuk gendingan. Di sana sang tocer ada Roja. Oh, gagal. Dari nomor punggung 6 kuwi jenenge ada Ferry. Nah, jangan nah. Oh, masalah pada gendeng lagi. Nah, Rizky. Rizky soalnya apa di titik itu berapa tenang aja. Wow, kita. Tenang. Wes bener ngantor ora apa-apa, pancen nete kok Nah, ora apa-apa. Untung nate ora diganti tor kan dileput bathukmu. Nah, metu to. Jar bener ra metu nyantol ngono lho para iki. Adi. Nah. Krisnat tanyar pun ngebel ya. Nah. Pradi. Nah, ku poin tak kuwi. Ijena bintang. Ah, sik. Oh. Sikilano apa cebloke? Anu ngono lho. Diangkat. Langsung diganti. Ya bloke anu piye ngono lho. Hei. Semprot iki semprot. Nah, disemprot sik engko sajake marah aku njaluk sithik ya. Lagi nyemprot tangkemku. Anu penunyo. Loh, gua lek lunyo njaluk bumene, ngono kan pas ya. Ngomongnya. Hei, bumene. Nah. Iya, Roca. Nah. Isi enakna pisan kas. Iki, wis dompane Roca, penaca. Patlang dulu Roca. Nah. Lagi kono. Isi enakna Roca. Nah, tuh. Oh, isi. Nah, enggak. Wong ana sprite ndak muni berarti terus nih. Nah, ana sesuk diganti gong lah wayang ngono digong dung ngono. Kenapa awakmu pas? Ana antar RT ke ngono. Nah, apa? Mlebu sak wong-wonge. Akhirnya dari ngendi kuwi gendingan 4-3. 4-3. Nah, ya. Oh, saya menggol tok. Wes bulan terakhir. Nah, yang ngono. Dompane ya anu Ari. Oh, disantap demet. Demet kok ganteng ya. Nah, demet Mbah Bolo wong wedi. Lah ora demet wong wedi. Bener awakmu mau wedi. Heeh. Oh, ya Allah. Nah. Hari kan cepet nah Roca nah yang ngono ta nanti yang ngono lho ta dhuwur lho ta penak dari nomor punggung 2 gendingan di sana ada Freddy. Oh ijek nama wah pisan kas tunggul cari Ari waduh napa montrotisasi kira iya nyapa kudungan nah Ari oh bola masuk diganti karo Dian nah Riko menjadi 75 suami istri tercinta bumene barang ini suami istri tercinta terus Dunur Arpakno tercinta nah ijek enakna iki Roca sampean aduh
Tugul Sari. Di sana ada Farel. Lepaskan dari Farel. Wah, ya ngono ki anu piye pase ngono karepan. Lima set tinggo. Lambene bendower. Set lah menang kono-kono. Nah, coba tangkap gua 5 set muni 5 set. Lah sing menang kono-kono, kladake ben awet. Mana maksudku? MC-ne bendower. Nah, kan juga kebenaran gede kan. Oh. Iya le. Nah, isi enana, tosre. Nah, iki Ari. Wah, pas garis le. Pas garis. Dari Niko. Yo. Akhirnya lu podo 8 sama. Nah, wah, kalangan gede panjenengan. Wah, belum kayak Ibnu aja. Nah, Roca. Pakai dari sana Roca, Cina Ari. Wah, oh, angel teman saya ditapani. Maju dari Niko, lakukan serban, Tugul Sari. Dibiarkan ternyata bola metu orang ini sudah ada iya berbunyi bujo. Jangan terok dan tangkap merah. Opel lambe gue ya. Nah, opel lambe ya. Nah, record. Nah, yang mana nah? Nah. Oh, itu. Nah. Berarti poinmu manut cangkemmu. Nah. Oh. Ngantuk paling. Aku yo ngantuk aja. Sapa? Enggak delok. Pak Man enggak delok tuh Pak Man. Mun. Nah. Enggak delok. Anu kon benakne sikile anu. Bintang. Enggak delok. Anu Pak Mukaji tapi enak ya. Bangsul. Hah? Lah yo, tas metu kene Mang. Aduh, Mbah Lurah Pak Mukaji anu benakne sikil. Nah, biasanya Mbah Lurah Pak Mukaji. Hah? Lurah tolong ya. Ora krungu suara kok kono. Pak Mukaji Mbah Lurah. Kok tidak krungu kok kono? Oh, kan telepon operator kae. Telepon deh, Mbak Lurah. Oh, ya Mbak Lurah sama telepon deh. Anak sikile kon benak nih. Nah, ya toh. Wah, ngomongnya lah tadat dulu. Nah, penting ulet dulu loh. Karo kalian dah. Nah. Ojo perut-perut, mari gula poin angel. Nah, iki anggitmu poin lho cah iki. Ayo 14 rolas. Kan durung apal Rosa. Durung apal. Nah. Iki dopane, Rosa sapa ta? Nah, tapi wong metu lho. Boros lho bung lho kuwi. Ya. Nah, disawang garisnya sepiro ngono. Di sana, rotana. Masih bisa. Ari aja Ari. Oke.
iki sing ana Roca. Oh, kurang dhuwur le. Nah, iki. Nah. Oh. Nah, iki ano persiapannya barang kurang pas. Oh, dia mali ya. Nah, Roca. Oh, ora peraturan anyar saiki pengen iki yo. Angel gak kaya biyen. Nah, anu. Iya gak mau ngenteni bal temburan ngono ki tengah bolong malian. Nanti Pak muka cirung rene. Serpene mlebu ngono lho Bromo iki. Nek malah temesan ngene iki wis ya Allah. Angel. Angel. Ya Allah. Takon di mangset ora gelem. Nah, kaya ngono pesane Roca. Nah, tapi mati kene. Lek ngebrok karo digabrok ning ngono iku menjadi 16 podo. Yo serpene mlebu ae. Nggak usah banter-banter pokok mlebu poin ngono lho. Nah, apa ngono kuwi? Ijek kenana, Roca diumpankan. Nah, yo ngono lho. Ya harus nyemes. Nah, po. Nah, Ari di. Oh, kena iki Yahya. Umpannya lagi. Nah. Wes cobane. Nah. Yo ngono lho. Oh, ngono ra kadewi lho. Ayo, orang kadewi penak, tapi saya tidak main. Loh, kok mau kadewi ya? Oh, bisa kenana. Oh, digucek karo Niko. Akhirnya dari Ari. Kalau Ari sih kemana? Oh, Ari ya, Santos lagi. Nah, ya tadi tajuk piye lho iki. Metu tajuk lho. Piye lho karepmu ki? Nah, 18 saiki. Nah, yo, wes dikulekne. Nah, cenah, kulekne. Oh, buri. Nah, saiki buri le. Ko! Wah! Nah, coba nih. Ya Allah, Gusti Allah. Lah musuhe mbok ompani ae. Berat kode karo mbok kirim berkat. Nah, dengan gendingan Rotana. Nah, iki pas iki. Yo to. Iso lho prediksi anggitmu. Prediksi yo tukang kemas lagi. Dari sana gendingan. Ijek kena. Oh, nah ini iki jenenge ulet iki. Upama dadene iki mangset iso. Wis tak percaya cangkemku. Wah, Loh, kok lek iki mangset aja menang kono-kono maksudku. Penting penonton melu demen. Nah, yo to. Kakake male awet iki lho maksudku. Temot ben budrek yo bisa le. Yo, aku demen. Pasok ae sarpene. Nah, yo ngono ben taman musuh. Nah, yo to. Diomongnya limang setae le. Lek sing menang kono-kono. Engko menang Tunggul Sari yo ben menang gendingan yo ben aku cair aja, Mang.
Wis cair iki, Mang. Wah, diomongkan Mang tening iki ya Allah, buta-buta. Nah, diomongkan Mang ora gentah. Nah. Wah. Anu titik, kena titik ya. Kena titik. Aku kupingku ya krungu mengkrik ngono. Kupingku krungu krik ngono kok jangkrik. Nah, diomong ya, tak kon gari mangcet le. Kelapake ben awet. Oh, nek rezeki. Wes pasti sing penak gendingan. Ditahan tenanan. Wah, kurang duit. Wah, ya toh. Kurang duit. Taruh tangan lebih. Nah. Iya le. Iya le. Sarpene masuk ya le. Sarpene masuk. Gak aku lama tuh. Ari. Oh, icek. Bisa angkat kok. Nah. Upah. Biane wes, biane. 24 dadane 5 set ben panjang, nguyuh ben dimpet. Nah, ijek kena. Roca, pisan kan? Ono ora kece iki lho ya. Cangkem nek dilane tapone lho. Lurah. La. Wah. Oke, guru-guru kan tak WA di tadi. 11 songo bocah ingin pitu KTP-ne. Heeh. Asli banguan sekolahnya ning gone UMP Kediri. Sapa? Kuwi nomor 9 Rizky iki. Rizky to? Universitas Nusantara Negeri Kediri, Pak Wahyu. Nah, yo ngono lho. Carpane mahal. Nopal.
Oh, berarti Pak Wahyu jeneng kono. Ijek mana? Ya ngono lho ulet. Anak fotokopi kayak panjene. Wah. Anu sama naik fotokopi sini. Freddy direbutnya langsung menang ya mas. Oh panjen ganteng kok. Nek ganteng kaya aku direbutnya gampang menang loh. Ya kan? Kowe direbutnya main sukat kowe. Oh tak cangkemmu kowe. Nah. Loh. Apa Ini lho politik. Nah, nanti anu rutang. Nah, kaya kat mang lho, Bro. Urung jame mas. Oh, ini kok taktik kan setruk watu Lah ae. menang kono-kono aku wis cair aku. Kok ngene mbah kang gendingan to? Waduh, oh dak cangkemmu. Mas iki men kudu kena bang. Aku makane ndelik nang kene. Kalau Andin rong mulai kalau Andin. Guru SMP Besuki. Rotai. Wah, bentar. Nah, le. Kutele. Nah, Tinggal bal kaya ngeblok loro wah. Masuk. Kira tasere mas jenenge Ari. Kono Ari. Kene Dandang lho. Roca. Kok roca to? Roca. Roca. Galak. Okole tore. Ngapa parane dingaran kok rene iki, Mang? Anu kaya kletek kok didoni 12 metune siji. Oh, nakat didoni 2 metune 7. Oh, ngono to. Mbak Berlin nek antuk yo. Ora piye ngono? nek gedene. Loro nang 7. Wah, domongi yo Wah. Akhire loro papat. Loro papat? Heeh. 24 no. Heeh, loro Sumur papat. bur. Kowe mah ngamone Berlin anake gini lek mengarani kae. Ya ngomong ya. Anu anake lanang mah piye lek mengarani kae. Kayak ganteng apa piye kae. Anake Berlin. Wah, anak Berlin to. Nah, Ganteng terus ongki lek muni kaya paling kaya ibuke. Ngono. Apa nyewa ibuke ya. Nek ongki diomongne nurun bapake pra wah nang dileput aku yo ngono pisan. Lah tak ongki ku sing awali. kamu kaya asu ya lho. Ongki ku sing awali. Aku mau gawa yo nang kono. Nang kidul. Asu kan ngono. Tangan wong kene. Ongki lho. Guru teh Pak awak dhewe mlak kocrok Lah apa lu gurune? Nah, masuk. Nah, masuk. Nomor Tapi 6 sama. Mas Satrio kan wong kan sabar. ra umum. Ya umum. Kayak kodok, ya. Loh, tapi lek ngarani sabar Mbak Berli ini. Nyapa kok ngono? Mbah, aku ngerti. Nah, wes jumlahne. Nah, yo ngono lho. Pas tunggu. Waduh. Mata perut apa kae? Tunggu sari ngene iki ya Medan Ari kan buyen lek poli panggah ngene. Urung kok. Urung. Ngene iki kae nasi iki lho iki nomor 5 iki lho. Lah ngene iki poin. Poin lho kowe. Nyantol. Akhirnya 6 podo. Wis iki tak gawe 8 Mas. 6 podo. Mas Adi. Piye? Iki kok 86. 86. Heeh. Lembu peteng Mas, Tanggal 23. Api-api wis dianu lho wis dicater karo wong-wong. Pokok awan ke Bupati Kap sing bengi Kapolres Kap. Heeh, sing Kapolres KP lho Mas. Oh. Masuk. Main api-api wis payu iki ning gor. Aku lo paling Iya, banyak. iya, Dek. Manut map kae to. Lepaskan dari sana. Roda. Wah. Ari. Icek nana Roda. Coba Roda. Nah. Icek Roda di. Weh coba nana kae. Nah. Aku rebut tangan tole. Wah.
Kena parel. Kena parel. Akhirnya menjadi 86. Oh, piye lek kemuni, Mas? Heeh, bener. Panjenengan dukun kok. Aku kan wali. Wali apa? Kaliran. Piye? Hei. Ayo. Menjadi 78. Oh, kilo debit. 78 anu kae ka. Hari ini sebelum hari ini. Oh wait. Urung. Nah, jadi karo ta. Apa? Ya ngono lho, tali ri endi sing penak. Heeh. Wah, kaya lagu belajar iki lho, ta. Bener. Suka. Oh, lah anu Edi ceki ya puing terus ae. Tapuk cangkemmu. Waduh, enggak ngerti gini biru. Niko. Nah, Niko. Nah, roca. Nah, pon ripet. Ijek kena nah, roca di. Wes sapa iki? Oh, awas. Ari. Tapi no ijek nah, mumpung kono. Nah, masih bisa Ari. Digepuk. Oh, ya ngono lho carane ndak adoh. Mas. Aja dipleroi. Mas aja dipoyoi. Arepku njaluk di SMP. Tinggal aku kudu. Piye lho, Bro? Apik. Apik piye? 10. Heeh. Nah, Krisna saja kurang penak ngomong tosermu nah. Yo. Wah, ngono ku lho Predi ngono ku lho. Ya to. Delok Predi ngono ku lho iki lokal iki. Heeh. Ngono ra trebo nekat mengke ya, Mas. Lah iya. Cara ndak cedera pangene ra. Heeh. Yo. Lepaskan, ijek kena nah. Ari. Ijek buritan, roca, ompatan. Oh iki rakat mana pancane? Lah iya iki iso lho iki. Oh, 11 10. Iki pinter lho roca iki. Oh, iki lho pemain kondang, rakonanan, korako. Cakemmu kowe. Ah. Oh, dibalap karo kae. Niko. Wah, kayak iki nek ngarep loro iso kabeh, Mas. Iso iki. Rizky karo Niko. Siapa tasere Mas kono, Mas? Kenari. Lho sing kono nggenmu. Anu roca, iki roca iki. Roca lah, iki roca. Oh, ngomong iya iki. Berarti kan bocah yang ganteng, resik, bening, irunge mancung, janggute lincip. Oh, Bapak jenenge Sutres. Oh, bapaknya kan biasa. Bapak biasa nanti Pak Tris. Pak Tris. Wah, dene. Ya. Kok iki ning ngarep ya iso neh, iso ngarep 5 iki. Yo cah ditoto cah. Dodik, ini kan dodik ini Nah, kae. Nah, iki. Nah, yo ngono carane main poli iki. Siapa sing main iki mengke? Pokoke padha karo lek kemarahan iki lho. Kalau re. Predi. Nah, iki kena tunggu cari. Ya. Wah, budrek pisan iki. Ayo. Budrek. Ayo, budrek iki. Nah, Predi. Nah, Ari. Arep po. Kontrak po. Budrek iki. Tembakan. Nah, ditembak. Oh, asem. Orang kan mang lho roca. Roca. Ini. Wah, pokoknya serpennya sepenting lebu ya. Biar ini tapane musuh. Nah, yang ngono. Wah, banyak niki
anu setan kok iki sama iki. Demedit. Iki sing ning ngarep sapa iki? Poh. Ning poh cah tuwa lu ning ngarep kabeh, Mas. Ah, ngelumpuk. Heeh. Haroca. Nah. Enggak ngono. Oh, apa yang terjadi? Terjadilah menjadi 14-15. Tunggul Sari. Ijek kena Roca. Ferry. Nah, yo ngono. Mari iso no Maria. Ya ngono lho, Pak. Carane ora sak susu, nyantai tapi pasti. Ya pelan tapi pasti. Terus poin, mana poin lo? Ya. Pasti tok ora poin bisa. Nah, awas mubul. Liberne. Nah iki ijek kena. Api. Buritan. Betul loh. Seru kabeh. Nah, waduh, ora maju titik bener apa-apa. Nek Ferry. Nah. Ora maju titik bener. Ya 15 deh. Roca. Domong ya. Ya ngono lho, cadut titik kalau ndak apa-apa, ndak cantol net. Nek Dodi ya kim kae, Mas. Heeh. Nek Dodi iki pinter lho, Cah. Pinter. Nah, padha karo Predi iki. Lho, 17. sing yatim ki apa Dodi kuwi iki, Mas? Nah, ijek kena, awas. Nah, dadi le. Piye lho ya Allah. Kula nyuwun ngapura doh saka. Doh saka apa ngono. Lah iya. Ya kuwi mare cetruk berjamaah ya kuwi lho kali. Nah, Trek. ijek. Astagfirullahaladzim. Niko isa ya. Bisa. Niko ki omahe Mas ya, Kates. Omahe ki Kates, Mas Bambang Sumanti. Mas Bambang Sumantri. Oh, kono ya. Tapi KTP-ne jeli. Akhirnya menjadi 18 untuk gendingan. Nah, di sana sang tocer ada Roca. Roca iki, Cah. Kayak dhewe. Cek karo Niko. Bocah. Dadi padha. Bocah Kates KTP-ne jeli. Tuku omah ning kono. Omah apa? Omah Doro. Nah, Niko Nah, domong yo. Pinter iki lho. Panjenengan iso Ari. Yo. Akhirnya 19-12. Dadan oli mangset lho. Menang kono-kono. Kowe wis oleh duit tak ya? Heeh, aku lah wis oleh. Kae lho, San. Nah, yo ngono lho. 5 set kok wajite ben klenger. Heeh. Dower kuwi. MC-ne ben dower. Wajite ben klenger. Wah, ya Allah kurang titik. Ajo. Yo endo to. Akhirnya 20 dhisik. Lah upama ndak masuk tes. 20 dhisik. Di sana ada Ari. Heeh. Dhisik kena nah, Riko. Kok Riko. Ngono lho. Kena Ferry. Nak bari. Sik taline cepot. Sik, Bendi tak talekne ri. Ana ganti rantai ya. Gak beneran. Benjrat ana lho. Ganti rantai ku pomone rantai ndak pedhot aku njaluk titik. Ngene gulune Ngerantai tangkem. Nah, isik. Cobane ke. Aduh, eman lho le. Nah, awas tunggu cari Ari. Isik, awas. Aduh. Ayo piye? Kok selikur 20. Nah, Roca yo ngono selikur padha dadekno 5 set sing menang kono-kono. Bapak aku wis cair kene kono. Sawahmu wis panen. Ora kena lho. Rel parel. 12 selikur dadekno 5 set berarti teben klenger. Heeh. Nah.
Ijera dadi le. Ya dadi le. Wah. Dadi kali bangsat. Ayo. Domongnya dadi kali bangsat, berarti te bener. Ije awas itu. Nah, kene. Ije kena tunggu cari-cari. Wah, pinter saja. Rizky. Iki mek karek sertene cah iki, Mas. Oh, sertene piye? Sertene iki ndak masuk berarti sing game kok kono. Nah, oh iki. Dadi le. Wah! Ije. Pasing dipasing. Duwe cah. Oca. Oca. Wah, ya Allah. Oh. Ora cocok apa jane? Maneh padha. Padha. Lah mbok kutil kono mbok kutil enggak aman loh, Bro. Oh ya. Karek ning novel iki. Nah, iki kan tergantung ning kene. Sing serpen iki kok. Heeh. Lagi nanto keuntungan besar Ndak umum. ya umum. Nah, ini gitu. Nah, ya Allah. Waduh. Iki saking mancepe. Iki iso dadi mangket tenan iki. Saking mancepe. Nah, saking mancepe. Yo, tenang. Ya sakit susu. Peri. Ya sakit susu. Gone tangga. Kamu kok cangkemku. Kurang suwur jenenge. Iki aja ambisi mancep. Ini manut tetanggamu. Iki mbok terusno. Oh ya. Omonge gelem. Oh, gelem saiki. Apa ya enak apa itu? Akan ngomong di Mangjan, Mbak Berlin. Sing menang kono-kono pokoknya. Aku kenal langgae 2012 kan. Hah? Aku kenal langgae iki 2012. Masa iki? Nang burine Pemda kan. Tak loco. Haha. Kenako. Penakong.
Saiki anu Riari, Totori. Jajal iki sing tenuwanan bodohan. Disawang sing kuwe nak ngono ya. Niko Rizki. Tak sirmu kok, pokoke sing kuwe nak disawang ya, Jal. Nah, jajake penak digepuk ora penak ora usah. Nah, wis tututi kena siam. Ini ki mundur pesan. Nah, yo ngono iki pemain poli tenanan ngene iki. Wah, waduh. Isono ya an Iso. ngalane. Mene lek rezeki digowo kok ngono iki sing penting mancap. Di sana ada Ari. Ijek kena nah. Wah. Yo ngono. Aduh kok kene kok. Disawang apik ya Mas ya. Aduh kok kene. Heeh. Nah, nomor 19. Nah. Nah, yo topo. Akhirnya nah, yo ngono lho. Yo ngono ngono ra teman lho. Kayak jenenge Krishna. Dadak diwarai. Karo Krishna. Nah, Ari. Wah, balik. Oh ya. Waduh. Predi mlebu malah apik ya. Predi marahi. Budhe ganteng resi irunge mantung dangdute lincip. Mlebu ping pindho menang ping pindho. Wah. Karo kabrang dur ta. Kaya Ari ngene lek ngompani. Niko. Ari po enak bale. Apa? Ijena Roca. Ada iki. Nah, Pradi sama nanen gas. Pradi sama nanen gas. Marem. Patris, ini Pak Patris. Cemana ganteng. Bisa kena Roca. Combane iki. Ada Pradina. Asem. Bocah ganteng bapaknya biasa. Ya. Papat telu le. Ari. Loh, nanti Isono ngutil barang. Akhirnya kembali untuk Tunggul Sari. Podo. Mas Ari. Ya ke. Ya ngono lho. Ferry. Ya sikil meloro kebengak-bengok piye cakep kok. Nah, cek. Nah, Rota di Rota. Ayo. Akhirnya 64 bulan 15 ini. Bulan 15 Pak Sutris. Time out. Kene iki parek kok kene iki. Pradi. Rota. Ya. Opa. Kaya anak kemarahan Dewi kan lho, Cang. Ya ngono kuwi carane. Kowe njaluk karo anune. Apa? Nah, akhirnya Maci 57 Kacek loro. betul dari Tunggul Sari. Lakukan serven di sana. Rizky. Ije kena Roca. Napa? Awas tuh. Nah, yo ngono lho. Gatinggon. Sing ngarep panggane ngarep panggah mburi. Posisine panggah. Ya oleh ngombe. Lek ngombe nyapa? Tak obrak-abrik banyune. Asem iki. Iku aja ngurungane cangkem wong kenyek iki. Biyen kono-kono. Aji sodondongan kan. Asem. Ya le.
Nah, ijek kena Ari. Oh, bisa gas. Nah, tapi napa perut? Enggak olah. Dibedil karo kae. Sumaijan. 60. Noval. Nah, ijek kena ompatkan. Nah, ijek kena kae. Nah, ijek. Wes, roca. Iso nek. Ayo. 6. Yo. Yori tunggu cari dah. Oh, Ari. Ice. Waduh. Mas opo kowe ra kelingan. Ora le. Kelingan zaman aku kae nang kene. Lari. Hei. Poin 10. Oh, ayo 8-10 Kacek loro. gula 15. Nah, gula 15 ora usah akeh. Di sana sang kocer ada Ari, bocah yang ganteng, terut. Napa? Moncrot. Metu, gak kena. Aduh. Nah, yo le, gula 15 lagi. Oh, Berlin ngumpet Berlin. Ijek kena, ompatkan. Nah. Oh, ditontonan mana? Matana. Berlin ngumpet Berlin. Betul. Aku njaluk kowe dituruti meli Mangset. Heeh, semenang kono-kono. Ndak aro ya. Ndak aro, penting aku wis cair. Heeh. Wes. Ora benak. Nah, pokok prediksi iki poin lho, anu sapa jeneng Kotano, itu jenenge Roda. Itu mulai boros. Yo. Nah, iki padha gedung warune kok. Ayo, rolas dhisik. Rolas 11. Dari Niko Tunggul Sari. Ijek kena, ompatkan Roja. Poin untuk gendingan. Rolas podo. Sing Mas Peri. Rolas podo. Cari poinnya mlebu le. Iki poinnya gawat ngene iki didelok. Ari. Waduh. Tapi tak boleh. Telulas dhisik. Sing kita gawe padha. Ngono. Digawe padha sik. Oh ngono. Bar padha kok game. Game 15 lho. Sik ben padha 13 ngono lho. Oh ngono to. Wes dikutil le. Dikutil ta. Ayo. Nah. Waduh. Kurang Sita tunggu cari Ari. Yo, gendingan siap. Nah, kena nah. Ise dhuwur Kak. Nah. Waduh. Yes, Beni.
arem junda. Akhirnya kali ini Unggul Sari yang maju di babak berikutnya. Terima kasih untuk Gendingan. Matur nuwun, insyaallah akan ketemu besok. Saya Diriana, kita Maulana Ongki Saputra mengucapkan sak bejo-bejo nang kang lali, iji bejo kang eling lan waspada. Idina siratal mustaqim. Wassalamualaikum.